Oh iya, ngerti porong. Aku mau kira Pak RT njaluki iuran kok 300 seram jajal. Lah ngono kuwi kan ora masuk akal to. Biasane lek njaluk iuran iki paling gede-gedene iki 20.000, 30.000. Lek kanggo awake dhewe ngene iki prak kabotan to 300.000 iki. Jan, ki rumangsaku yo. Yo, mesti nek sing ora beres. Yo apa ora? Bener apa ora? Bener apa ora? Iya yo, mosok iya arep nganggo cara iki. Terpaksa iki nek cara liya meneh. Terpaksa ngapusi masyarakat. Ngomong weh guyuran, pasti ora padha ngerti. Garek dipilih wae lah sing kirane gampang digobloki, sing gampang ngaweh. Marai utangku nang nggone Junet ki ya wis numpuk. Terus kaya anak buahe loro Jemin karo Gatul ya kudu nguber-nguber ae. Nek ketemu kudu ngruyuk wae. Angger serang ngene sra rampung. Ra sumbut utangku rak saur. Apa ya? Kang Karyo, Kang Ponidi, Kang Herman, terus Kang Santo iki wah. Wong sing goblok iki sing gampang digoblok iki. Mumpung iki bar panen, duitku ya sok akeh. Pengen nukone putuku, tapi apa ya senane putuku iki? Oh iya ya, apa tak tukone HP ae? HP lho murah, paling regane 2 juta. Iso tak tukone loro apa telu. Assalamualaikum Mbah Cokro. Waalaikumsalam. Kok dengaren teh ana apa? Iki lho Mbah, anu biasa eneng perlu karo sampean. Jadi nyatan lho Mbah, iki aku ki rene arep njaluki sumbangan kae lho, gawe memperbaiki dalan sing arah ning kuburan ben penak, halus ngono lho dalane. Ya, lah rumangsaku ndek ing aku krungu iku masalah dalan ape diurus nang Pemda. Piye to jane kite? Nganu Mbah kuwi gak sida ternyata. Terus teko pihak awake dhewe, teko balai desa tentune memutuskan untuk menggunakan dana pribadi masyarakat. Jadi nganu Mbah dijaluki iuran meneh iki mau. Yo alah. Lah terus piro? Gak akeh Mbah, mek gur 300 per kepala. Boyo, 300 gak akeh. Lah iki iuran apa arepe ngerampok? Jane piye to jane iki lurah iki? Kok gak melas karo wong-wong duwe kaya ngene iki? Nganu Mbah lek masalah kuwi ya aku ya rada wong kuwi mau ki yang wis kesepakatan bersama musyawarah ning balai desa to. Wong kae mau kae sapa Pak Ahmad Bos Jagung. Wah, 3 juta. Tapi tenan kan iku pembangunan jalan. Tenan Mbah 100% iki. Lek tenan yo aku ikhlas. Tapi lek ora tenanan yo aku gak ikhlas sampai mati. Ya Mbah. Tak tulisane jenenge sampean nang kene ya. Yo kudu ditulis, ora ditulis yo rugi aku. Walah iya. Ora oleh 250. Gak oleh Mbah. Ya, Matur suwun tak tulis Mbah Cokro engko ya. sing gedhe dhuwur dhewe. Siap ning isore Pak Slamet. Wah, ngono. Tukang gali kubur. Ya wis Mbah aku tak lanjut terus ya Mbah. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja lali. Piye? Tulisane sing gedhe dhewe. Oh, iya iya. Tekon. Masaku kok enak ngene. Tiap dino kerjane yo. Wah, Ana sing kere apa ora aku garek teko nggone malah dompet wis, HP wis, mangkat. Jan sing kurang akeh. Lagi piro? Sopo meneh yo? Wah, Yucikra pas banget. Yucikra kan wonge panasan, tur ora gelem ngalah. Iku lek 3 nomor kompori mesti gelem wae akeh. Iki mau remote motor iki nang endi to? Tak gawa apa urung? Assalamualaikum.
Waalaikumsalam Pak RT. Piye Pak RT neng ngopo? Kok dengaran men teko kene? Iki yo, aku enek perlu karo sampean sedelok. Waduh, piye yo Pak RT yo? Ya aku ki arep lunga buru-buru, ame harisan wis sore ki lho. Terus nek kon aku jenteni, wis mending sampean ngomong wae ning kene enggak apa-apa ndang langsung. Oh alah iya yo iya. Iki dadi ngene yo. Aku rene iki arep njaluk iuran iki gawe bangun dalan sing arah makam ke lho. Dicor ben halus ngono. Walah yo yo. Tak kira eneng ngopo lho sampean ki Pak RT. Tibake trimo iuran lho. Piro? 500 yo. Ayo. Lah 500 men to. Kuwi mau iuran apa malak? Sampeyan sing bener Pak RT. Lah sampeyan ki lho cikrak. Mau 500 nggih sampeyan ki prak yo enteng to. Bu Tejo lho, aweh 600, ora banyak cincong, moro langsung cung wae. Aweh pira? 600. Oh. Ki. 800. Matur suwun yu. Yo wis le ngono. Monggo. Assalamualaikum. Monggo. Waalaikumsalam. Ngono ngomongnya wong sugih, aweh kok trimo 600. Aku ki lho 800. Ya ngono kuwi to. Wong lek panasan ki yo mayar ram digoblok ki. Loh. Aduh, iki pit nyapa jane. Alah. Mosok mbene dandan di Inggris rusak nah. Tak mandeke kene ae. Rumah saku, nenek wae to yo. Ngene iki tak terus-terusne ya iso-iso aku tuku omah. Kaya Mbah Cokro ki lho moro-moro ya aweh 300. Yo cikrak yo moro-moro ora disangka-sangka aweh 1 juta. Ngene iki ra diterus-teruske ya mubah. Kok mari tang wis lunas iso langsung juga motor. Mayar tenan wong-wong sing gampang digoblok iki. Gimana aku ora salah krungu to? Kelakuane Pak RT kok kaya ngono men. Sampean mau krungu aku ngomong ya Pak Amit. Amit Pak RT, aku gak krungu apa-apa iki. Aku kat mau ki dandan sepeda. Heleh, men diamen lho ra krungu sampean iki ndadak alasan dandani pit barang. Pak Amit, tak omong ngono ya. Aku dhisik pas bujang iki lho, gaene ngilangne nyawane wong. Wis dadi hobiku kuwi, dadi sampean aja macem-macem. Ayo, amit Pak RT, aku mang krungu. Tapi aku janji, aku gak bakal ngomong. Kok tenan lho Pak Amit. Titenono wae ngantek enek sing krungu. Kupingmu tak nggono madang. Lah yo. Kayak piye ngene iki? Ngono kok dadak piti rusak nang kene. Ini kan aku dadi krungu suarane Pak RT. Malah dadi masalah iki. Beh, si Rete ndek iki kok ora umum men ya njaluk iuran. Mosok iya iuran kok 300 temen. Umume wong njaluk iuran iki paling gedhe 20, 30, ora kok 300. Jelas enek sing ora beres sih karo Rete iki. Rompal pora iki mau mentah to, jancuk tenan. Jancuk. Kok yo enek ae. Nyapo Kang Amit ning kono ke? Aduh ya.
Nyapa lo Kang Amit? Sampean ki? Hamid Ger. Hah? Iki mang lho, padahal jambune jambu wer. Kok sini bane patakku iki jambu kluthuk iki. Jambu mau berarti. Ya wis ora apa-apa lo Kang Amit. Wong mau jambu lho. Apa-apa matamu iki. Loro iki. Sampeyan nyapa nang kene? Hamid lho Ger. Aku lagi mumet. Jane sampeyan yo mumet apa to jane? Ketoke bojo yo enek, omah yo wis ngadeg, yo wis boto. Wong yo warisan kok wong tuane yo lumayan, ngono sik sambat mumet ae lho. Tapi iki masalahe beda e, ora masalah ngono. Tapi aku arep kondo karo kowe yo kayane abot e. Lah sak karepmu ae lah. Cara mau nabot yo selehno. Oh iya, sampeyan wis diparani Pak RT purung. Hah? Pak RT? Iya. Aku gak tahu apa-apa, Ger. Biasa ae wong iki kok ngono kuwi temen tok krungu Pak RT. Oh iya, RT purung. Aku mau kira Pak RT njaluki iuran kok 300 seram jajal. Lah ngono kuwi kan ora masuk akal to. Biasane lah njaluk iuran iki paling gede-gedene iki 20.000, 30.000. Lek kanggo awake dhewe ngene iki prak kabotan to 300.000 iki. Jan, ki rumangsaku yo, mesti nek sing ora beres. Yo apa ora? Bener apa ora? Bener apa ora? Aku gak roh apa-apa, Ger. Aku gak melu-melu. Iki ora masalah kok ikut campur lho. Maksudnya dhewe sebagai warga masyarakat kalau merasa diberatkan ngono yo kudu protes, bersuara, kudu wani yo piye sampeani? Duh. Aku bingung ya apa ngomong apa. Ya rasa bingung-bingung to. Wong ya dasare aku ki asline ora setuju karo kepemimpinane Pak RT ki. Aku malah luwih sur lek ceromono Mbah Cokro dadi RT. Wis genahe wong kuwi mau sawayamba, wong wis tuwa, menutup kemungkinan gawe korupsi Pak Amit. Wis Ya wis oke. Apa? Aku tak lunga sik. Alah sampean. Ayo, amit asu. Wong lunga kok ya ora ngomong-ngomong ngono lho. Duh, Jen. Cuk, Mbak peda ora mati tenan picek matane. Pas banget ono pedes. Nang endi ya omahe Badrun? Jerene arep ngukur lemah kok. Sido apa ora lu janjane iki? Pak, Pak Dres. Rene. Pas banget iki lho enek Pak Bedes. Sampai arep nang ndi Pak Bedes? Bedas. Sekdes. Wis. Iya sepurane maksude ya kuwi. Wong yo mlencong sethithik lho dadak muring-muring lho. Piye sampai arep nang ndi? Sora saka kan ngomong. Aku ki wong sibuk, wong penting. Gek ndang nek arep takon. Dadak celuk-celuk aku barang. Yo ora kaya ngono lho Pak Des, aja muring-muring dhisik. Aku ki yo arep ngomong penting karo sampean, masalah besar iki. Ngono ae muring-muring mangsaku. Alah, rakyat jelata kaya kowe iki paling ora liya-liya meneh. Bansos to sing mbok takoki mestine. Stop, Pak. Wes gampang, wis ora usah ditakok-takoki meneh, engko bakal tak kei. Ketang-ketang rong canting apa piye lah. Bansos bareng. Iki ora masalah bansos lho, Pak. Sampai ngerti ora? RT kene dusun papat munguti bantuan sebesar 300.000 jajal. Masuk akal apa ora ngono kuwi? Mosok ya njaluk iuran 300.000 dhewe. Terus sebagai warga kene aku ya merasa keberatan. Hah? Iuran 300.000? Kek sopo sing nariki iku? Lah yo RT dusun papat lho, RT Bedes. Kok isone lho?
Sampean ki piye to jane dadi sedes yo ora ngerti artine nariki kaya ngono kuwi. Ki 300.000 prak sangat memberatkan masyarakat lho, Pak. Contoh kaya aku masyarakat kecil iki yo sangat keberatan. Yo, tenang. Sik. Aku tak konfirmasi sik karo lurahe, ya. Tenang sik, aku tak konfirmasi. Ya wis, aku tak nganu dhisik, sibuk soal iki. Oke, Pak Des. Pak Des. Nek nyeluk aku ki sing lengkap. Ya siap Pak Sedes. Wis. Ayo, monggo. Jane ki awakmu nang ndi to, Te? Rumangsaku golekane kok wang elepol. Ya wong kene iki lho wong pusat, wong kantor. Ya wajar to lek kene iki sibuk, penggaweane akeh rono rene, ngurusi wargane kok sik dadak takok barang iki lho. Ya wis ki ndang dibayar. Ya. Peh, lah kok dengaren men iki apa enak moro-moro metu dhuwit kaya ngene iki? Gak oleh kondi. Wis urusanku pokoke ngerti mulah aku mbayar to. Pokoke kowe enggak usah melok-melok. Sanu duwite warga kok jupuki. Men cangkemmu iki lek ngomong ditoto kuwi isomu aja mentang-mentang aku nang kene RT terus cangkemmu gampang ngomong ki lho. Iso-isone ngomong kene mangan duwite rakyat maksudnya apa? Yo ngapurane. Sepenting kan aku mbayar to. Iya. Oh iya. Apa neh? Iki bulan iki kowe mbayar gur bungane lho ya. Tapi nek bulan ngarep sing pokok iku isuk wutuh. Awas ora nganti bayar, mbok jajalan kupingmu ki lho tak go gantelan kunci. Iya gampang kuwi wis engko bulan ngarep. Oh iya Min, omong ngono karo bosmu Junet. Engko lek pemutang wis lunas, wis giyah aku arep njaluk-njaluk meneh, arep utang-utang neh ra kere. Te, ngerti ora? Sing ngomong kaya ngono lho, suwake ora guru kowe tok, tapi nyatane nek butuh ya tetep golek bos Junet. Alah wis kono ndang alih kono, sepet banget aku ngasih raimu. Rambutmu barang kuwi lho, mambune apek. Mbok yo dikramas-kramasi kono. Weh, ngono ya dadak bahas teko rambut-rambut barang, raimu ki apik-apik to. Lah yo wis, aku tak lunga. Wong elek ra apa-apa ning Koprojo. Kaya rupane memper, dhewe ora genah. Wis, tak permisi sik ya. Ora urusan pokoknya intine bulan iki sementing aman. Aku sik diturahan akeh, kira-kira cukup lah gawe kredit motor anyar meneh. Sementing kan wong kantor aja sampai ngerti pasti si aman. Iki garek wong 8 meneh kan. Pokoknya cair gede tenan bulan iki. Lurahnya apa yang dengerin kok nelpon aku? Halo, assalamualaikum, Bu Lurah. Waduh, pripun nggih, Bu? Anu iki, kula asik sibuk, Bu, niki. Heeh, isik jerone sumur. Heeh, sumure sat dadi dadak di jero niki urung iso rono, Bu, urung iso teko. Oh, engko lek saumpamane wis waktune selo, aku tak rono. Heeh. Duh, nek apa ya? Kok sajake lek ngomong Ibu Lurah ki koyo penting tenan ngono to. Ya, alhamdulillah. Padha wis ketok gede-gede iki jan pas tenan ning lebaran haji, ora sia-sia lek ngumpani awan bengi nek golek suket. Dan di tangan. Ibat. Pak RT. Bah, iki bandote gede-gede men yo. Iki engko yo nggo lebaran haji yo cocok nggih kurban. Mantep. Halah, ora usah basa-basi, aku wis ngerti teh awakmu rene iki karepe apa. Wis ngerti. Wis ngerti apa yo? Alah,
Alah, pokok aku wis ngerti kabeh Pak RT. Kaya sampean iki lho, kok tegelemen njaluk iuran gedene semono. Nek kaya Mbah Cokro yu Cikrak iku wajar. Mbah Cokro iku sawayombo. Dadi lek masalah panganan iku gak kurang-kurang. Yu Cikrak lho, nang ndi pabrike, dhek wis kurah-turah duwite. Lah lek kaya sing warga-warga liyane ngono lho. Warga liyane ngerti dhewe argo mangan wae angel, kok contohe aku. Aku lho isone urip ya gara-gara wedhus iki. Setiap dina awan bengi aku ngurusi wedhus, Teh. Wong kok rumangsa aku arep kaya taek kaya ngene. Sabar yuk, sabar. Sabar ndas semua kuwi sabar. Aku yo lek njaluk ki yo milih-milih lho yu, enggak terus kabeh tak jaluki rata. Ya tapi asal sampean ngerti yo Teh yo. Sampai sampean iki njaluk nang aku ora bakal tak wis peser pun jajalan. Ya wis yo lekno aku tak pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kono lunga ora usah balik. Masa aku dadi RT kok ya ora pecus blas. Yang ngene iki ora meles karo wong ora duwe. Oh iki yo aja aneh-aneh, gawe aku emosi kae. Serupane kuwi RT. Apa panik karo aku? Ora. Cengelmu pisan mari-mari. Terus dancuk Badrahi wis raweh ngelokne sisan. Tapi ra apa-apa lah, wis mending golek liyane wae, rangel-angel tek. Kaya Pak RT. Duh, Bu Lurah meneh. Duh, piye iki lek walesan? Ngomong duduk sumur neh. Biar ora iki aku. Yu Bat. Yu Bat. Wih, gawat tenan. Jane ngapa to? Wis ngerti urung masalah Pak RT kae sendiri iki. Ya ora gur ngerti to ya. Mau lho Pak RT kok kene. Bar suwenan entek-entekan terus mulih. Ora mbok wae. Ya ora bakal. Wegah temen ra sudi. Untung wis yu piye iki yu ndang ayo yu dhewe ramuke masalah iki ben ra kedawan-dawan. Mendingan saiki dhewe labrak rono ben kawis. Bener setuju aku. Masalah apa? Iki mesti jelas dienggo kebutuhan pribadine Pak RT jelas. Masalah utangi dhek karo Junet ki akeh yu. Dhek inginane sore aku ngerti karo motoku dhewe iki. Duber-uber karo Jimin karo Gatul. Oh, berarti wis ora salah meneh. Jelas ki mergo utange RT ne. Bener wis kendang ayo dilabrak nek. Ya wis, ayo kendang ayo. Ayo Ya gak usah mlayu to ya. Iya, sepurane. Alah, Yo, ya sopo mata sing kok bolongan ning kene iki lho. Loh, Pak RT, Bu. belajarnya sampean ki gali sumur. Anu Bu, iku kan mang saiki iki lho aku buru-buru arep nemoni sampean. Ngene Pak RT, aku enak obrolan penting karo sampean. Ngomong apa to Bu? Kok sajake penting temen? Gini ya Pak RT, saya sudah tahu semua dari Pak Sekdes. Kalau Pak RT itu minta iuran warga mengatasnamakan desa. Bu Cikrak dimintain 800, Bu Tejo 600, Mbah Cokro 300, belum yang lain-lain rata 300 semua. Maksudnya apa Pak RT? Ini bisa ditindak pidanakan loh Pak RT. Waduh, ngapunten iki Bu. Ya aja dipidanakan to. Aku mau dipenjara. Anu, engko duit tak balik nih Bu, tapi gak saiki. Oh, nggak bisa Pak RT. Pak RT sudah mencemarkan nama baik saya dan aparat desa. Waduh, ngapunten Bu, iki mau ki aku kepepet asli tenan jan utange numpuk nang gone Junet kono. Udah mana? Masih ada kan duitnya Pak RT? Masih Bu, ini duitnya di sini. Turahannya di situ semua. Tapi tolong ya Bu ya, jangan pidanakan saya. Kalau Pak RT nggak mau masalah ini diperpanjang, Pak RT cukup diam. Piye jajalan Gen? Sopo wong iso ora jengkel? Lah iuran kok semono gedene jajalan. Sampai nunggu. Aku lho. Ya ngono kuwi lho ceritane. Lah iya to. Lah
pas banget enek Bu Lurah iki. Walah yo iki biyange yo. Ki munyuke iki rete munyuk yo iki biyange masalah. Te, kowe iki tak omong ngono yo. Lek saumpamane njaluk iuran iki yo sing mikir, sing mlebu logika, sing kira-kira ora 300 rame. Kene iki wong ora duwe arep mangan angel kok e. Lah iya to, lek umpama kaya cuci krak, terus yuk sapa kejenengane Mbah Cokro. Iki yo. wajar, iki wong duwe. Lah kaya awake dhewe. Dhewe uripe kaya piye? Klontang-lantung ora genah. Aku isine mangan gara-gara makan wedhus. Nek ora duwe wedhus aku piye jar? Bongkok. Bener Bu, tolong kuwi Bu, dididik kuwi retene kuwi diomongi, ditindaklanjuti. Wis merugikan, meresahkan yo. Lah iya, iki sing jelas wong desa karo Bu Lurah enggak bakal weruh. Iya ta? Bener. Tolong ditindaklanjuti. Oh, sabar Bubat, Sukir, sabar. Jadi sebenarnya gini Bubat, Sukir, ini memang sudah menjadi keputusan desa. Rencana ini sebenarnya sudah lama, tapi baru bisa dijalankan sekarang. Untuk beberapa warga yang memberikan iuran, itu memang sudah terbiasa memberikan sumbangan untuk desa. Kami tuh nggak pernah memaksa. Ingat loh Bubat, ini bukan iuran, ini bentuk sumbangan untuk desa. Tidak ada pemaksaan. Dan untuk Pak RT saya minta maaf kalau semisalnya Pak RT itu dalam penyampaiannya salah. Jadi Pak RT sama warga tuh jadi salah paham gitu Bubat, Sukir. Lah terus nyapo kowe emang nang omahku ah? Yu, sampai do salah paham. Aku mungkin nate arep tembung wedhus, teko wedhus, malah dipadak-padakne raiku karo wedhus. Ya aku terus yo ngalih. Sudah Bubat, Pak RT sudah. Permasalahan ini sudah selesai, sudah ya. Walah, dadi ngoten to, Bu. Amit deh, Bu. Yo wis, Monggo Bubat, Sukir, kalau mau melanjutkan aktivitasnya. kowe kowe cara mono ora ene bulu ra iki entek kowe entek tak nyil tenan. Ora gur entek te, kowe tak lebone kotangku lonyot. Kowe tenan. Engko Bu Lurah. Monggo. Ayo Yu, Ayo, Ker. saplak. Pak RT, boleh silakan pulang. Monggo Bu. Monggo. Halo dulur, piye kabare? Muga-muga kabeh sehat walafiat. Amin. Oh iya gawe dulur-dulurku anu padhaan iki anu jaluk tolong lah apa jenenge dukungane dengan disertakan like di bawah ini ya ben supaya ini channel iki bisa berkembang lebih besar lagi terus bisa terus menghibur Anda sekalian. Oh iya, utapane sampean iki pengen request, tinggal nulis wae nang komentar. Insyaallah engko digawekno. Ya. Oke, terima kasih yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik. Wah, iki Gerobake Mbak Meni. gerobake Mbak Meni iki. Asli iki, bakul kopi.